Padang. Hai teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Salim Brod. Nah ini saya bangun dari jam 3:30 tadi. Ki mbak ini agak tas tangi. Aku penak anak Salim Brod di Bangkok. Mbak ini karo Banong ini tas tangi. Banong karo mbak ini tas tangi. Aku ke jam 3:30 ke mawes. Soalnya wis ngulup, wis ngelontong, wis nyayur teman-teman. Ya dia dah kan yang nerdusuk-usukin. Nih Mbak Nong karo Mbak Iti kita stangi teman-teman. Bangkong kape. Kuwi nak Mbak Nong yen bangkongi. Mbokae esti manggon kene ade kuwi nak yo. Heeh. Ngono. Kemotone ketok bengep lho guys, tas tangi. Kok ndarane anu. Tak asane Mbak Nong. Ben ketok megawe aku. Nur menasasan nur. Untuk anu e, untuk kentang. Duh, wih. Wafet. Lah iki ki malah usan dhuwur sih piye iki? Nah, rasakno iki sayur apa to kuwi? Sayur campur-campur. Rambak. Wah, weh, nyiram nek ku jenenge. Matas ngono. Lali tadi tamu ya. Dites ngono to lo. Tis. Oh sip, cocok. Lah iki ngene ora apa-apa lah aku. Mbok kira Mbak. Iya, wong kene seneng tibake mbiyen aku modern nyayur. Tibake malah kuwi seneng. Heeh. Iki nyebani-nyebani wong rewang ngene iki nek mateng. Ngene iki masak itu ngene iki sebelum wong rewang teko teman-teman ya. Dadi wong rewang ngono kuwi iki mesti dimasakne dhisik. Engko teko dikongkon sarapan ngono. Iki nek gur pecel tok mesakne engko nek enek sing ora diene. Kok kesereten, Mbak? Lah iya. Bawange kurang berarti. Iki gombalane dileh endi iki? Ya sese engko tak liye. Aku ki lali nek nggo speaker iki bengok-bengok iki piye engko suarane? Ora usah bengok. Ngono ae. Lah kuwi kotang barang ning kono iki piye cah? Gombalane. Lah iya sese tak liye. Dileh ngendi titip ning ngene tangga kono. Oh, segere sayure. Wanor serse kan kono. Aku arek saisa. Salah wis sai. Lagu viral numpuk. Ke parutane klopo diumbah. Ikat lho. Saiki yo wis kotor neh. Wis nggo. Aku ki mau anggar arek nggo nganu klopo kotor kayak mambu tengi. Diumbah. Nek gon aku langsung parut, langsung dumbah. Dari Kak Ngojak yo ora lek ning kene yo nganu. Ana to dheke kuwi sing anu. Lek ning kene arep gerak nganggo yo dumbah lho. Oh, ada ta ngono kuwi Kang, nek dhewe. Tapi aku walaupun wis tak umbah meneh kok kudu nek jenjik tiko kok. Oh, tak iya. Tutupi nganggo gombal e kan Kak Ngojak kuwi. Ya Allah, udah dures. Piye iki? Hah? Bebakwan kok karo nggo kemil karo nek jare sarapan ngono selak panas iki nggo rendang diangkat tangane sampean kebal bapak ora usah dimasakne heeh wis sayur iki ora apa-apa tapi segone urung wis baiknya dong urung umut kuwi sing ning njaba mbo. Oh. Kula ngono lelep ora cang. Aku ini mbok tak mbul. Dek wis kan kotor curang. Ate ngger dek. Improti makanan. Kaiti. Awas lo. Jadi di sini, kok di jam setengah itu teman-teman ya. Padahal lagi pawai napi naik turun loh. Sampai nih mateng kan? Ya pak dong. Udan ini lagi supe napi naik turun. Itu bening sayur. Ya Allah. Kita tangannya dingin kok warna hai. Brocok. Kayak apa ya? Iki apa yang sepenuhnya? Lot. Dan orang lo rowo
Uwakeh, tapi mbuh go nganti. Aku tapi sampai di makam nih ya urung balik. Gak yukit pas sesok di rumah sakit. Sesok di rumah sakit. Kita kalau gini lah, mayang mayang kuburnya enggak aku. Kuburnya ini melek. Itu anunya sampai kesemang apa? Ini kuburnya kok aku kubur anak-anak. Baru kekep. Ya bapak ana. Bapak yang kekep karo Danudiana. Lah yang kesempatan. Lah kesane gluduk malah ngetu apel kae. Waduh iki gluduke kepenak iki turu iki. Tapi karo tis rasane iki tapi tak gramang iki ndi ya. Heeh. Kalau dikai ngono lho dhuwur. Sebelah kidul. Kok mau ngarep ke botol. Bocor iki lek. Mau ganti genteng wae. Malah biyen rawek nek ganti genteng ngono. Lah tak bongkar jerung. Lah bapakmu nyilih ndo bendina lho. Bobotane gendeng. Sake. Ya ganti. Kan enggak dikerpus kali. Ceklan ora patek nganu kok gedak nek kok sing nom to mbah. Bapak aja oleh menek-menek to. Eh masang ireng-ireng barang ge. Apa oh Kang Ucak to? Ucak. Ucak apa? Anu aku dikai plastik. Kang Ucak kabeh sing ngurusi. Ora ke bapak le ning kan. Kan iki londo kita Ucak lho lek. Lek gawe ya. Apa? Lha. Apa? Mbak Wan. Heeh. Yang kawan rada ora apa-apa to gua kemilan. Gua kemilan kowe. Mung kok nek mabet teko lho. Ngolah kowe kok ora apa-apa lho enak lho. Kok anak iki saiki ngambil api. Ya sadono. Nyang anu ngene. Sadono. Gorene. Lek wong wis linggo ngene iki dibrui apa ditandangi tapi nek ana teki ya semeng. Lah iya mau nek ora ngono kan. Anu kok kan mlaku dhewe kayu mlaku dhewe. Sing males ya males njegek. Tapi trene sing malah mendeli. Lah es kadung linggo lho. Kategori kae ya masak dhewe anu kuwi kategori ya. Wong kolom kidul iki aku ora mau ndeli. Ah ngapa tak lokne. Aku ki jaan anu buku tak gawe lho Nur. Lah kok si Gori ki rodo mbah. Gorine apa ora aku dhewe tak cah pate cerok ditunggu. Nang ndi iki? Teng ngene lek ah kok kae. Gori ini mlaku dhewe ta. Wong bumbu wis digongso kok pada ditunggu ning bae lho aku. Lah es kadung linggo. Mual. Tapi yo kenemenen lah. Memang rewang. Aku kan langsung gak di wadah gak jumpa cepat nasi ngayor. Ini tangan mulu. Makanya aku walaupun rewang walaupun shopping orang olok nih. Yora harus seperti tangan bener lah. Tanggang. Kur tekor tekor shopping. Nah, kau bandara ini kurela endem shopping orang yang lagi. Ini semua tak lagi. Tuh, Pak Wani dikendok toh? Oh, penpu. Kendok. Sarafan. Bangun, Pa. Sarapan, Pa. Di sono ya. Kula ponang katangan. Malah enak lontongnya karo anu lho. Sayur. Gina. Lorong sendok lah. Allah. Nek kene. Iki tetep tar ngomong sakoro kene. Aku ra sendalan ki to. Ya. Mam dah mas.
Oh, ae lek. Dewe. Kok sing anu kae rukuti ora tak dibelah. Ayo di. Kudu kae dikeki. Pokoknya aja dulu. Ae lek. Iya lho, aku sarapan tenan. Te kulup. Eh Mbak, sarapan Mbak ndang langsung. Bingung aku. Dah. Kayaknya kayak ngebanyu, Wak. Banyu. Kamera sini. Mandor, mandor. Berdua ya. Mandor. Berdua sama iya ya. Enggak mau sama aku. Karena tenggelam. Jadi kami enggak mau. Ndang ke sarapan doang. Sarapan itu ki yo seger lho. Aku kejam mau. Ini sayur. Apa? Apa ndak? Adek? Adeknya bobo nak? Belum bangun adek.